Alah, garapan kio, rampung. Ferry, thank you. Ngapa kiri ini? Oh iya. Iya, ngapa? Garapan akeh ya mesti ya. Garapan akeh, iya. Wingi akeh nganti nolak-nolak kok. Nolak garapan? Nolak cinta. Weh, lah kok yang butuh tenaga kayaknya itu ya dijak, ya toh. Tapi ya, gue ngerti, koncone free kok. Ya, tapi nek melu aku ya apa lho, kudu siap lembur lho. Siap lembur piye maksudnya? Ya ngelembur. Lembur gak apa sih? Lagi kan las-lasane kan esok dijepuk. Oh. Dadi ya nek melu aku ya kudu siap lembur. Wah, ngelembur iki. Berarti yang lembur iki kudu awak dhek melek terus lho. Bengi kerja ngono kuwi. Ya iya no. Masalah garapane sesuk-esuk kudu dadi. Aku piye mang? Lah piye? Lah wong aku ki wong ngantukan lho. Aku ngono ki nek ora ngomong sajelut wae. Ya ora ngono kuwi, Bos. Yen wong ngantukan kuwi kan gampang nular. Ayo ora cepat iki lah ya. Ning ya butuh duit ya awake dhewe. Heeh. Ya weh. Weh, dadi ya. Dadi. Tapi anu duwe apa kopi ya apa-apa sing marai ra ngantuk ngono. Kerja durung njaluk kopi kowe iki. Lah piye wong kene wong ngantukan kok melek bengi iki butuh effort. Ya gawe. Garapanmu dengi ngene anu kae, jare wong nekae rene kae. Heeh. Wis rampung ya, Nak? Ya durung. Ditakok aku ngene, Mas Ferry garapane kok men. Oke to lagi ana. Iya, alhamdulillah ono ngono wae. Eh, Tan, apa? Mumpung teko, Bang. Nah. Tekoni, Mang. Eh, kowe kan biasane duwe suplemen apa-apa ngono to. Iki-iki critane kan aku meh ngewangi Ferry. Suplemene apa? Ya kan enek kae. Lah ngopo? Iki lho kon ngewangi garap padahal sesuk-sesuk kan kudu dijiko. Gen kuat melek. Luar ngembur. Lho obat-obat. Obat yo aja. Kowe dienggo sapa to? Ya dienggo kene wong loro. Cek enom rasa obat-obatan. Kowe iki apike sing anu, apa jenenge herbal-herbal ngono kuwi. Dienggo cakale to. Uyo. Herbal terus ora sing uyo. Lah piye? Ora. Apa jenenge gen betah melek? Gen ra ngantuk nganggo herbal wae konsumsine. Aku gowo iki. Lho, apa kuwi? Iya, herbal iki pesenan wong. Iku gen peta melek gen ngantuk. Kowe pesenane wong to? Heeh. Dienggo kene sik. Dienggo kene sik wae ketuwo neh. Heeh, kowe paham banget tok. Iku wis nyoba bayaran cek Ferry tak kake. Ya, Pak. Tapi iki apa? Utang. Utang sik tadi. Iya, ora utang. Maksudnya minangka iki berkhasiate piye engko yen berkhasiat tenan lah dibayar. Heeh. Nah, carane piye, Cep? Ora apa-apa ding aku demi membantu pengangguran apa-apa daripada kowe nganggur nyambet gawe style wangi kayak iki. Eh, tak lek. Iki cara pake piye? Wis dipangan ngono wae. Dipangan? Wis ngono wae, gampang-gampang aku iki basa ngeki solusi ora sing angel-angel kok. Wis tak tinggal sik ning. Ndak iki, ya tak lek. Melek wani kerja iki ya ente cuk. Yo yo wis ndang garam nek ngono. Ya. Ayo ta. Ora mungkin ngantuk. Usaha herbal itu tuh wajib golek-golek rambanan ini ki, golek putri malu, iso didol meneh. Putri malu. Wah, iki. Dengaren. Biasanya ini utang suwe iki langsung arep bayar. Bayar coba. Lah kok rene mesti arep nyar utang to? Gue bayar obatnya iki. Utang matamu iki. Lah ndek iki? Aku rene meh komplain. Komplain apa? Anu. Apa ramuan herbal sing tak kakek kowe iki ora efek? Efek banget, Bos. Melek terus to kowe. Melek. Isa lembur no? Lembur piye? Lah melek no? Ya melek. Tapi koro-koro mbok kei klopo iki to, tak pangan. Huh? Aku karo mamang kreminen. Ning kan melek to? Ya melek. Lah iya, tapi aku ora iso nyambut gawe diseneni Ferry. Ferry kayak muni-muni kae. Nganti saiki ora bayaran. Lah kok sarang nyambut gawe lho? Lah piye? Iki lho, ana makhluk lain ning bokongku. Jarene kok tanggoku munine istilah iki asing kok Korea. Apa? Kreminen. Yo. Lah kuwi sing bantu kowe melek kuwi lho, iki kok dikit-dikit. Yo melek-melek tapi kan aku ora kerja. Gara-gara kowe ora iso entuk rezeki.
Ini kan butuhnya melek tau. Ya butuhnya melek. Lah iya. Tapi kan orang kerja. Nanti bayar weh. Ya saya kena apa? Loh, orang saya dibayar siap. Oh. Iki dibalik ke wae. Lu yang buat tanya tau? Orang tanya ke. Coba nih deh. Wes gan kue melek. Kreatif kan tanya apa? Orang. Wes. Wes. Aku orang lembur. Orang apa? Aku orang lembur. Yang penting